Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin pada Ibu Dita MC, nanti dalam menyampaikan Iqra Salwalat akan saya sampaikan dalam bahasa Jawa. Namun sebelumnya perkenankan saya untuk sebagai pengantar membangun Prokadang mitra sutresno monggo samya prasetyo lahir lan batin mangun bebrayangkan luhur rahayu ning bangsa bingkas rasa kang yeti muhung bependu kanthi manunggaling setya guyub lahir terusing Bati ingkang sabuh kinurmatan panjenenganipun Bapak Haji Suwardiman MSI, ingkang dahat kinurmatan Komite SMP Negeri 1 Jetis panjenenganipun Bapak Arif saha Bapak Eko Slametto, ingkang winantu pakurmatan Kepala SMP Negeri 1 Jetis panjenenganipun Bapak Muhammad Wandoro MPD, boten katalungten Bapak, Ibu guru, staf karyawan karyawati, pembina ekstrakurikuler warga agung SMP Negeri 1 Jetis Bantul, keparenga kula ngadeg gondel kamardikan nyegep pangandikan panjenengan sedaya inggih awit muni dawuh saking panitia. Kula kinen andherekaken Iqra Salwalat wonten ing enjing siang menika. Sumangga Iqra Salwalat wonten ing wekdal menika kawiwitan ingkang ngrasa agami Islam wawasan istighfar kaping 3 kalajengaken syahadat dene ingkang ngrasa kapitadosan sanes kasumanggaken. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Matur nuwun mugi kanthi wawasan istighfar saha syahadat saged mbikaken kori rahmating Allah Subhanahu wa taala satemah lumeber dumateng kula dalasan panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang salajengipun sumangga Iqra menika samangke dipun tirakaken sasampunipun kula aturaken larik mbaka larikipun ingkang boten wonten alangan utawi pambengan kasuwun jumeneng sawetawis semoga. Sampun samangka Bapak Ibu? Sampun. Monggo mangke dipun tirakaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten kalodhangan sae menika. Kula nglenggana. Titah ingkang kathah. Tumindak salah. Keparenga badhe matur. Dumateng ingkang langkung sepuh. Utawi ingkang dipun sepuhaken. Kula ngaturaken sungkem pangabekti. Dumateng ingkang yuswanipun sami. Kula ngaturaken salam taklim. Dhateng ingkang langkung enèm
Donga pamuji ingkang kaajab sageta katur. Sepisan kula ngaturaken sugeng riyadi 1427 Hijriah. Kaping kalihipun sedaya lepat patrap saha pangucap ingkang tasih kabatos menapa dene ingkang sampun kalahir ingkang asipat pribadi utawi kedinasan ingkang kasengaja utawi boten dipun sengaja satemah damel kirang renaning penggalih kula nyuwun pangapunten. Semanten ugi mbok menawi panjenengan sedaya pinanggih kalepatan dumateng kula kanthi legawa kula caos pangapunten. Mugi saged lebur saha sah wonten ing wekdal menika. Kaping tiganipun ing pangajab mugi Allah tansah paring kegiatan dumateng kula panjenengan sedaya satemah saged nindakaken pakaryan saha kewajiban kanthi sabar lan tawakal. Pungkasanipun kanthi ikhlasing manah kula ngaturaken taqabbalallahu minna wa minkum minal aidin wal faidin. Ikrar sampun sesarengan kalafalaken sumangga Bapak Ibu katuran lenggah wonten papan ingkang kacawisaken. Mbok bilih anggen kula hadiraken ikrar wonten ing kalodhangan menika Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Pinanggih kathahing lepat saestu nyuwun sih samudra pangasami. Nasrullah wa fathun qarib billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.